Kudu ditulis. Iki BTW mau netizen akeh sing tanya, sutradarane iki mau sapa? Kok iso antek spektakuler iki ngono acarane. Nganu sutradarane iki Mas Heru Nugroho. Ya Mas Gendut ini yang membantu Pakeliran Gading Gada. Oke, dan didukung memang dengan teman-teman dan keluarga. Kalian rencang-rencang Pesinden Swarawati, Wiro Swara. Warga Laras. Warga Laras juga hadir, terima kasih teman-teman. Terus Mas Nugroho. Iya Mas Nugroho. Dan konco-konco Trimo Lutung. Trimo Lutung. Karo Trimo Lontong. Ya nggih. Trimo Lutung niku nganu Mbak. Dadi nek manut ceritane keluarga niku bahwa dulu kala pas zaman Simbah Parman. Nah niku sebelum dadi Warga Laras ki ana nganu paguyuban Trimo Lutung jare. Oh, emang udah pernah ada. Boleh kadang karo Gading kuwi pengen nunggak semi. Ngancani prosese mereka. Artinya apa to Trimo Lutung? Hah? Trimo Lutung ki apa artine? Trimo Lutung ki ya bawa dinehi maem wis gelem. Ngono kuwi. Sing penting madang ya. Sing penting madang kuwi penak. Oh iya. Ora neko-neko apa kok? Ora neko-neko. Aku tak membacakannya ada salam-salam dari Mas admin. Piye, Reng? Gayeng ta, Reng? Ya, lumayan. Lumayan. Gayeng. Ora entuk manut to. Aturane angel banget to iki aku. Angel iki ya, kamera sana. Apa? Sekok ngendi? Ya, bentar tak bacake. Oke ngomong sik Thomas. Oh iya. Apa-apa ngono kuwi sakarmu. Nggih, apa? Memang teman-teman Warga Laras terus Mas Seno itu memang didikan dari ISI Mangkusuman, Institut Simak Indonesia. Institut Simak Indonesia. Wah, zaman semono ki nek ora digugah Simak. Kuwi ora do lulus, ramu ga. Lah aku ki mulai to, wis kuliah nang nganu Solo. Lah aku Mas Seno Mayang, ada almarhum Mayang ki, aku ora mampir sewon ning nggone Simak. Langsung, "Dut, kowe ki lulus apa durung?" Urung ki, Mak. Kowe sesuk nek ora lulus aja ngidak Bumi Yojo. Oh, siap. Tak lulus nih. Ya Mas Mak ini disiplin sekali ya. Ning alhamdulillah, Mak, sak menika kula sampun berijazah. Dalang Gendut berijazah. Wis sewu niki. Dadi sak dalang yang sok nganu kuwi ora ono sing ijazah ning aku kok. Iya. Ya kowe ora kowe ijazah to kowe dalang to. Aku ijazahne aku orang gaya. Ora sasa tak dokok ning kono titelku ngono. Wis do ngerti dhewe nek aku berijazah. Ngene lho ya. Orang itu butuh pengakuan. Oh ngono. Tadi didokok ning kono ya? Ya kudu. Lah timbang kula nggih lulusan apa S3 ngono lah dadak diomongke nek langsung berijazah langsung ngerti. Wis ngerti ya? Wis cetha berijazah, cetha meyakinkan. Iso mayang tenan po? Pak Mantep ki. Heeh. Oh, Mbak Mantep ora ono ijazahe lho. Ora ono ijazah. Oh iya ya. Kandhani. Ijazah iki mek Gendut dalang berijazah. Oh iya. Situ yang berijazah ora tau tanggapan. Nah. Berijazah intine tanggapan pora. Ora tau tanggapan padha wae pahit yo. Ya men ngono kuwi men ketok keren ngono lho ya. Gleleng kuwi mau ya. Aku ki yo teko Maret 2020 nganti Maret iki tanggalanku tak coreki kabeh. Kabeh coreki Mas nek tanggapan terus. Ora ya kita tanggane aku kosong. Blas blok. Bunder itu kok isi ning kosong ya. Oh, kosong ngandel aku. Ning ora apa-apa. Ora apa-apa, sing penting semangatnya. Lho, sing penting sekarang itu yang kita bisa kita banggakan adalah kesehatan. Kesehatan kok. Duwe mobil, duwe apa kuwi duit nek ora sehat. Bulane masuk anginan apa to. Lho saiki foto. Elisa, kabarmu piye? Sehat toh? Sehat, iya. Mesti sehat. Takonane mesti pisanan sehat toh? Sehat. Nek sehat ora sehat mesti jaga jarak. Ora kok berijazah toh? Gendut kayak berijazah ora? Berijazah, kuwi ngerti usan. Ya. Gayeng to, Reng? Ya gayeng saya. Mau rapati yong. Ora manut Pak Guru. Dagelan gratis sih. Ya diwaca, Mbak. Ya, ini ada Sugeng Tanggap Suwarso, kagem Ibu Yekti, mugi-mugi sehat walafiat. Happy birthday buat Dek Jenar, semoga jadi anak solehah. Amin. Ki G2 semangat nguri-uri budaya Jawa, khususnya wayang kulit. Amin. Nyuwun sekar sinom gandrung ketoprak dari Bapak Rahmat atau Ibu Umi Noto Wiharjo, Kota Baru, Kalimantan Selatan. Halo, Kalimantan Selatan.
Ya, terus tadi ada juga dari buat gading-gadang, kemajuanmu sangat pesat. Terus belajar dan berlatih, suatu saat akan menjadi seniman besar. Sukses Amin. untuk semuanya. Terus membangun jati diri dan guyup selalu dari Profesor Imam Robandi, Guru Besar ITS. Terima kasih. Terima kasih. Tadi salam-salamnya udah tak sebut ke. Wah. Iki apa mau sinom Gandrung. gandel Ketoprak. apa? Gandrung. Wah iki ojo aku nek aku ya mesti. Heeh lho. Gandrung. Hah? Gandrung Mbak Elisa. Ora ngono lho yuk aku bulikmu nang omah nonton. Turu. Engko nek aku mulai kena dibukake lawang kacau. Sapa? Kanca-kanca iso ora? Nyamat sinop ya. Kaya jare kan didikane Gading iki mau gas. Jos. Sing nyinom berijazah no. Iki ijazahku lagi teles. Heeh. Kakumbah ya. Aduh. Ngerti suaraku nganti kaya ngene iki lho. Iki sing nyinom aku apa Ibu Wahyu? Ya panjenengane no. Waduh ya. Mbak viral. Kene ya Ji. Wah, gayane ketoprak. Men viral jahe. Kepiye Kakak Mas berijazah? Kene. Nyerak kene tak pondong, tak emban, tak lelo-lelo ya. Aryo Temangsang iki. Aku kudu milih sliramu. Ngene lho. Pun Kakang ki yen krungu suarane. Kuwi kaya ning atiku ki mak nyes. Alah, bel, ngoyo woro. Aku ora percaya. Kuwi mau kabeh mong ben aku seneng karo kowe, ning aku ora iso seneng karo kowe. Tulung kowe ngoco sike. Oh iya. Pahami. Wajahmu. Golek-golek sepion. Dalang metik. Mergo aku entuk. Dalang metik kenapa? Lah ngopo? Ayo. Kok diomongi dalang metik ngopo? Aku manut kae. Sebabnya apa Mas Gading? Kowe aja manut kae, mesti kena masalah le. Wong aku iki ati-ati. Blusukke aku iki. Kok kan masalah wong kae. Ya terus ke diajeng. Wong kok kaya ngene. Ngeksi. Semono katresnanmu marang pun Kakang to Yayi. Mbak Santa amat-matke jebulane ya ana sing marake aku kesengsem. Apa kuwi? Brengosmu. Iki pancen brengosku ki miji timun. Kowe untu. Hah? Untune do piknik nendi kuwi? Ya. Do piknik ya. Aduh, ora kacau. Kepati amat suti
diajeng Elisa kuwi gelem marang karo Kakang. Kowe njaluk apa bakal tak turuti waton ora njaluk patiku. Kedobrake kan, ora tau kepahin. Apa ya kowe omong apa kowe iki? Penonton kok. Hah? Penonton. Kowe bocah cilik urung tekan umur mulai. Iki penonton. Penonton ini bebas. Oh bener. Bebas. Kowe njaluk apa Yayi? Aku, Heeh. aku njaluk untumu. Sing genep untune. Era genep. Kon genepi untu ya. Tak pasangi untu kondo ya. Waduh, penjalukmu angel Yayi. Ngene iki mak sing marai mencutne wong ki ya mergo untune ora ana kuwi. Dadi ketok yen ketok isik kaya balita. Kayak balita ya, jadi enom terus. Lalalalalalala. Lah nek ming viral iso nono le yo. Cerita tuwa iki. Kene Kaya kulino. Vespa mogok. Apa? Kayak apa? Vespa mogok. Vespa mogok. Ya. Pinepse. Tak bleng. Rotok gayeng ngono lho Yayi. Tapa. Aku milih sliramu. Aku milih sing ngendang wae. Dasare rupane luwih enom. Kuwi brownies, brondong manis. Ning Dedek besi. kowe ngerti ya sing ngendangke pancen nek dibanding karo pun Kakang, heeh to. Pancen luwih bagus kono, luwih enom kono ning. Tapi Ning secara kuantitas karo kualitas. baby bobot bebek. Oh, kuwi yo apik kono. Emang aku. Dadi kowe ora kleru yen milih kono. Iya, iya. Le. Iki saumpama ya. Iki dadi bulikmu ngono. Kowe nyeluk iki tante. Heeh. Kowe cocok apa ora? Ora. No. Masa sing siji wutuh untune siji ora? Ya kan urip kuwi lak saling melengkapi. Iya toh? Lah engko nek melengkapi. Silangane, Lek. Heeh. Ngene Mbak Elisa kelong. Dobitan kono. Kowe kok darah mendukung aku. Kowe arep mayang sesuk aku HP-ku tak pateni. Ayo. Arep ngabari sapa kowe? Ayo terus ke Yayi. Mergo ponakanku loro kuwi ora setuju. Pacangan iki nggih kapeksa diwurung. Wurung Rampunge tekan sakmene. Wis urip dhewe-dhewe. Ya. Muga-muga kowe mukti karo pasangan pilihanmu. Aku tak golek sing Iya. neng omahku. Heeh. Wes ya iki dadah ta iki. Ya dadah. Aku gak mau sama kamu gelai. Manut wong ngerti nak. Ya masa digameli le medun ki gek piye ngono neh. Jan. Kok sik ndak jarekku, Cul. Heeh, aja diculik saiki. Heeh. Mengko ya. Lah wis anak siji, ngerti-ngerti usul dhewe lah ya. Manut, ngono kae kowe karo ngerti. Wong manut enak rasane. Sik. Yen ra manut kowe mesti ora penak banget. Wis tau kok ngerti ra penak banget iki. Lho pengalaman. Oh, pengalaman. Heeh ta. Ya ya. Apa tembang kangen? Nggih. Tembang kangen ki
Karyane sapa nek ngerti? Ora ngerti aku. Nah, kudune besok lagi Oh, aduh. kita harus menghargai tak mau aja guyu. Halo, Pak. Ya Allah. Halo Mas Gading, Mas Iya, Gadang. Mas. Ya Allah, ganteng aja. Lho Pak ono. Jen aku terbuka ono kan lho. Karo Terpesona dengan kegantengan. terpesona. Aku terpesona. Oke. Terus Iki kan- SMP kula Sik aku toh. diajari sik warna-warna. Pengrawit iki karo budaya lobongmu kok apik iki to malah. Nek budaya lobong nah bono udah pucet-pucet kae. Karo melirik gurune kae. Nges gembyangane. Pipilane iki sing cetha. Aduh gurune Yo, Mbak Erisa, yo. Yo, tembang kangen ya, Nak? Nggih. Iki sekalian nggo di nganu mau ya tembang manut mau ya, Nak? Tembang mah. Le. Truk, reng, gong, mar. Oi. Nah, iki pentas wayang ora pentas jagongan. Nah. Iki nggone Ibu Ana mau. Nah, sekalian kagem mau. Nah, yo tembang kangen. Dados, yo.
nggih, jenengan enggak. Oh, Mbak ayo Mbak Okta kali nganu ki men gayeng, liwong. Heeh. Nah, nggih, sembah nuwun dumateng Ibu Ana Probowati Purworejo. Ayo tambah Mbak Okta, tambah sing lemu iki ternyata sing lemu iki wis los tenan kok. Los. Gak rewel pokoknya. Pak koyo grasak kaya Los. tak ngono kuwi. Wes jangan liar. Wah. Wow. Kula mantan presiden Jatilan. Oh, sangat luar. Kuwi pengalaman kuwi no, pengalaman. Dadi aja isin, kowe arep sinden apa. Sing urung mbok lakoni lakonono. Kowe urung nyindeni wong supporter babalan to. Dereng. Wah. Oh, ya Mas. Wah, ngono sinden ono. Matur nuwun. Nah, wong loro ya liwong ya. Nggih. Sing gayeng. Yo, dadi yo. Jatilane aja lali ya, Mas. Heeh, wah iki nek mantane kaya ngene iki jelaka iki jadang iki iso ngepot-ngepot. Sing apik mbok menawa Mas Amar. Engko sik kegubet kabel e. Nok, Mas Amar iki putrane Pak Warseno Sleng. Oh, nggih. Oh nek karenan kowe iso digawa ning Solo. Nggih. Nggo ganti reca gladak lho. Nggih. Sugeng dalu Mas Amar. Oh, Mas Anggi. Kula nggih gulung saged, napa gulung kabel saged. Oh, lah. Asah-asah saged. Oh, ngapusi kulino. Pokoknya serba bisa. Wah, ini Mas Amar ki sabetane luar biasa. Nggih. Ya Le ya. Sesuk Mas Anggit, Mas Amar napa? Iki ponakan kula loro kudu mbok ulang. Nah, kono Mas Toro barang Om Toro kon ngemarai mindah kelir. Ora nek Om Toro kae wah luar biasa. Penata iringan dalang apik. Wah, penggendangane ya apik. Warga lawas ya. Ya. Liwong ya, Nak? Ijin. Liwong ki sing pertamane piye, Nak? Piye? Musik introne piye? Apa tararing terarerararing. Lho kok niku to? Lah sing piye aku kan ora apal nek Liwong. Gak roh. Oh iya coba kowe tak rungokke kaya ngapa yo. Aku tak melu joget apa ya? Mboten napa-napa, malah Golek gayeng. keringet. Nang tengah napa pripun? Oh, aku ki senengane ki nang pinggir. Oh, jih. Heeh, men tiba. Oke. Ayo, kaya apa? Ya. Gayeng iki ning ngendi? Menurut kita berdua nih gayeng. Menurut saged joget-joget itu bahagia. Ayo, karena kita itu dari dinas kebahagiaan. Dinas kebahagiaan. Pokoknya los. Nah, dinas kebahagiaan iki sing penting membuat orang bahagia wis. Wah, entuk swarga sing tundha sanga. Amin. Mau leledeng tung les. Ngene-ngene tok mbok yo sing liar. Wong cah tari iki kan ana jenenge tari koreo. Tari koreo. Sik tari koreo.
Sik iki. Koreo. Dinut wae. Yo yo. Iki pripun pripun? Kontemporer iki lho. Oh, nggih, pripun niku? Yo. Waduh. Iya kaya Mas Miroto Jenengan niku mboten sembrono dipirsani Lah iya. maestrone kok. Mumpung ana Mas Miroto. Nggih. Tak ketokke kepinteranku mbok menawa aku ketut. Oh, nggih. Waduh. Tari sabunan. Koreo. Tari sabunan. Lah ngene iki kok. Koreo. Oke. Ayo terus kena. Yuk. Oh, nggih. Mbok jenengan niku joget. Oke nek ngon joget kok. Oke, monggo. Tak ketokke aku ki yo biyen ki Napa? tau nari 24 jam. Wah, gila nih. Kok mboten boyoken niku, Tanggal Jon? 29 April kuwi Nggih. hari tari dunia. Nggih. Wah, apa? Aku tari tangan tahu nari 24 jam. Waduh. Mboten semplok niku. Niku narine nari napa? Wah. Nganu bedaya. Waduh. Ngeri. Bedaya bekecot lho. No. Tari dadi watu. Apa no piye? Dadi watu. Dadi watu apa? Wes diam semua, tak urusane. Waduh. Oke. Yo, ayo joget yo. Sabtu pandina. Aku wis kaya kurang sendok lho. Mugi Gusti maringi tresnaku bakal mitawa mati. Matur nuwun.
Reder bidana. Binarung panglinggamur mring wangmur penjati. Pujane kang murweng kawi dumunung ing kalelengan. Langkung kumedah anurat medar warana winadi. Wadi jantraning ngurip rinipta ing pangrumpaka. Dadya sarana panimbang mawas laku lelakon utama. Pinggiring kali kenanga ana kedaton kang winangun endah sarwi bawira santosa. Inggih punika tawarnanira kraton Wirada. Nyata kuncara kadeking negari dasar bineteng kandel jinagan jero saubenging kedaton Wirata. Wimbuh rinajeng waja adapur waras gapura awangun menurut jinangkepan wiwara tosan blebekan rangkep songo tengahing alun-alun tinanduran waringin kurung sakembaran minangka tandha adeking praja dalah rineksa dening mriyem pusaka kekalih kang nama Dudadenta. Katingal nggaglah ambegagah kaya tansah tangguh prayitning kewuh sagung mrasta musuh. Kedaton Wirata datan mantra-mantra swasaning janma manungsa. Dinon saking Mandrawa yayah kayangan swarga daana mangejoan. Labet saking endah tuwin santosane wewangun ingkang ngrenggani kraton Wirata inggih punika Narendra ingkang sampun kaduyuswa ingkang jejuluk Prabu Sri Baginda Matswapati ya Prabu Mangsapati ya Prabu Durgandana lenggahing singasana den ayap waromban jadi tan kantun Atmod Jendra Raden Haryaseta ing wingking ingkang abdi juru tanpa sampun peken tandha dwija kanggo abdi kinasih Prabu Matswapati.
kasiliring samirana mrih sekar kadung yes kandanyo maweraras retnami griya putraning ingsun nger seta marmo sila kudup adoh ingsun awe cedhak sendak raketake wigatining pasewakan panjenengan ingsun amung menggalihake marang pamuta ingkang paman Patih Kencaka kula nuwun paman Patih Kencaka gadah panyuwun menapa dhateng paduka Dewaji nalika semono kang paman ingsun pasrahe mbangun pasar gedhe ing Wirata jebul kang paman Darpenadar jroning pikir kalamun pasar gedhe Wirata wis kelakon kabangun rampung pambangunipun pasar gedhe kang paman kepingin bakal nganakake tontonan adu-adu jago nanging ingkang dudu jago ayam lumrah ning kalkun nanging jago jalma menungso aduh Dewaji menawi menika saestu kalampahan menapa boten badhe anjalari ngrisakaken dhateng pranata negari Wirata awit sampun wonten biyawara ora cengengesan biyawara saking Dewaji ingkang arupi menapa kemawon menawi menika lerekipun tumuju dhateng ngabotoan mboten kenging gesang wonten ing nagari Wirata malah kepara paman Patih Anjarak badhe ngawontenaken tetinggalan ingkang sampun nilar saking pranatan iya pancen mengkono nanging semune kang paman ora kena diendhakake sarana aris salajengipun menggah sinten ingkang badhe dipun paringipun paman Patih Kencaka kang paman Kencaka kepingin bakal ngaturake jago saka kepatihan yaiku Yayi Rajamala wondene minangka tandinge si Rajamala dipasrahake marang panjenengan ingsun supaya ingsun golek jago sapa kang piniji menawa inggih mawi tontonan Dewaji oh totoan le maca ki alon-alon wae tobat pancen mengkono panyuwune pamanmu Kencaka malah ora cilik-cilikan kang dadi totoane lamun jago kepatihan kuwi kalah dalem kepatihan saisine dipasrahake marang panjenengan ingsun kosok baline menawa jago Wirata mengko ingkang kalah ingsun gelem ora gelem bur manuk ninggalake wok praja Wirata negara bakal rinegem kelawan kang paman Kencaka sigra-sigra yen pramana kanca sigra ngraketa nawang sesangka Toyang lenggahing Sri Narendra ambek marwa sing
Kumulungan Pak. Anu. Suluk ra iso banter. Hus ngunekke yo. Ya jagat Dewa Bathara menawi mekaten Kanjeng Dewaji menapa dipun keparengaken bilih pun seta piyambak ingkang sagah minangka dados sawung anandingi dhateng Paman Raja Mala. Kok dhisik? Kusik. Ingsun ora maido kasaguhanira kulub seta. Awit kasaguhanira kang mangkono mau kasurung rasa dharma manggonmu duwe kewajiban rumangsa marang kayuwaning praja. Nanging Ger, ora kok jeneng pun bapa kuwi anepak lan nepuk marang kadigdayanmu. Kuwi babar pisan ora. Prayogane kulub dina iki digolekake jago wae kang sak bobot lawan pamanmu Raja Mala. Lajeng sinten Dewaji ingkang pantes dados tandingipun Paman Raja Mala? Ya ana kene iki ingsun isih bingung. Nger, kira-kira sapa manungsa sing bobote timbang kelawan si Raja Mala? Kongka, Kangko. Kula nuwun inggih sinuwun bilih sinuwun dangu lari ingkang kulina saba ing peken boten sanes namung kajawi lari saking pejagalan atmanipun Ki Jagal Welakas naminipun Jaka Balawa. Inggih Jagal Bilawa. Kuwi kira-kira bocahe piye? Kaya sing ngempul ora? Kula kinten kalian Raden Raja Mala dedeg piadegipun imbang. Anangipun semanten ugi karosanipun inggih langkung ugi yang sukma adilinuwe. Yen mangkono prayoga bocah kuwi wae ingsun piji timbalan marang kraton ingkang mengkono seta. Sira ingsun utus tumuli lumarapo marang pejagalan temonono si Jagal Welakas anake bakal ingsun pundhut ngampil minangka dadi jago ing kraton Wirata anandingi Raja Mala. Kawula nuwun inggih boten langkung dateng sendika ngesaken dawuh mincang punapa bidaling putra paduka pun seta luwih gancang luwih prayoga kulub pangestu paduka ingkang kula suwun amayung ngono lampah kula. Daya-daya nyuwun pamit lumawat dhateng pejagalan ora lewat ingsun panggal puji raharja lebda aneng pejagalan kala nggih. Kangko aja tok tegakake budale Gustimu Seta. Tumuli sira nderekake atmajan ingsun kawula ninggih. Mundi dawuh Padukendra. Paripurna pangandikaning Sang Nata Prabu Sri Baginda Maswapati. Ing mangke arsa kundur angedaton tumapaking padha panyayah temanten binayang bayangkare.
jujur